becek ireng. Wis tekan mangkang balik. Ora balik-balik. Ora. Ya. Halo. Indah telepon Indah. Iya. Heeh. Halo. Ya, halo. Sayang. Oh, Indah ngebel. Dilisake mabih sungi rak turu mak jebule. Tak copot pampers tak tukoke pampers murahan. Sing bekas diselang wingi abang kok walah. Nah, terus pampers tak lepas. Tak kipasi nang iki dolanan di video call. Yo, sak durunge dike kan. Kuwi dike. Jadi oi. Jadi yo kayak mau ora langsung kena ning kulit, ora ndadeke iritasi. Ora kok urung dijahit. Langsung yo iritasi yo. Ya ini video ini lopo banget. Halo. Halo. Nomor antrian A2 Terus silakan menuju Mari. nomor antrian 2 Iku ya, wingi tak dirongsen kita. ya, terus Dirongsen kan nggon sing BAB kan dileboni selang. Nek to selang cilik apa arane? Cilik ora cukup, cilik meneh baru cukup. Terus ngombe saya juga diselang. Lah mungkin bekasnya kan mungkin saya lecet yang. yo Ingguni pampers murah. Mungkin sempromong kan panas. Dari jadi dibuka abang, terus tak buka mak ora tak pampersi, tak kipasi. Terus saiki saiki meneng dolanan koyo kuwi. Iki bang anu aya ning bang iki. ini bar Jateng kalau kota Iya. Oh, balik kota. Karo sapa? yo karo bendera Bojomu. ora bendera iki sing nyetel wit Lemu sing ilang apa nih ya sampean cerita karo aku? nongko wae iki Ya wis. Iya sayang. sehat Iya. Amin. Salaman. Iya. Waalaikumsalam. Iya.